Bro Pak D. Oh, kon apa lagu? Apa lagu sing derek digawe? Monggo. Nggih biasane duduk es moran iki lho. Gubuk kok gluduk. Sing lagu lawas iki malam minggu. Ayo pergi. Ora. Terus Wayangan kidalang bayu. Wis sampe sesuk nyokot gebok pikiran. umur masamu bantengan kok nyokoti gebok. Ngono, ayo. Badan gedung salam. Badan gedung salam ini kita gedung salam banget gitu. Ya, gedung salam. Mengetiri yoyo fitri Bagya mulya dinapena ing rupe Ketan Bali Alhamdulillah. Piye? Kowe iki apa bar menek klopo kok jarimu mawur iki? Anu Pak D, rada luset menika lek numbasne Pak Junet menika kan jari tulis dadine rada luset ngoten. Ya ngono kuwi lho resikone sinjane nganggone jari tak-tapan ngono kuwi. Banyak jenenge iki. Kayak tulis pisan bingung. Lah nggih makane terus piye? Benakene Alah, gua wis rasa golek kesempatan. Sampai ki modus asline. sorry ya, saya tidak pernah menggoda wanita selain istri saya. Wah, Karena saya ingin menjadi seorang pria yang sangat berharga. Karena yang memiliki saya hanya satu orang wanita, istri saya. weh, hebat tenan. Patut ditonyo. Aku dicontoh kok ditonyo. Patut dicontoh. Wah iya. Mas Gareng itu pancen digo percontohan. Nggih. Pak Dinedi sebenarnya dalangnya ampun tidak. Ngopo to? Omongane ra enak dicontoh ditonyo. Mas Gareng niki ugi salam hormat untuk Bapak Maijen Susilo, Panglima Divisi 2 Kostrat. Iya, Pak. Beliau ini nek nyang wayang gitu, utamane wisanggeni wah luar biasa. Main dik, Nggih, saestu. banyak main dik utawa penggemar berat pagelaran wayang kulit khususnya sing metu wisanggeni. Mangke ora ketan sakcenenge disuwun berkahi Dono Siwanten. Nggih, Pak Sus. Mangke tersane duet karo anu adik Niken. Nggih. Iki tak mulai skop jenengmu sapa Dok? Prigel apa? Prigel Pak D. Ayo prigel sapa panjange sapa? Prigel Pangayu Anjarwening. Prigel kuwi tadi Dok. Kediri kula. Oh, ke awak. Lho. Kawak piye ta? Kamu lah ke awak toh. Kawak piye Mas? Kediri. Kediri. Ayo apa? Kediri niku kutha Kok Kediri. senengane bukan ganti jeneng. Oh, dipasake. Yo lah, ngono wis nesu. Mila ngeten Mas Gareng, Pak Jun menika ingin memberi perhatian kepada seniwati Jawa Timur. Gitu, mula Mbak Prigel, Mbak Wino, Mbak Niken, Nduk Lintang, kabeh putra terbaik Jawa Timur sing wektu dina iki wis penginternasional ora mung nasional. Betul. Ora hebat. Nggih, aturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Junet lan ugi Ibu Ririn ya Pak D Betul. yang sudah memberi occasion, sudah memberi kesempatan untuk
pekerja seni kayak awake dhewe iki Betul. berekspresi. Benar. Tidak hanya Alhamdulillah. memberi kesempatan berekspresi, tapi juga belakang baik terus terang juga memberi rezeki pada seniman dan seniwati. Amin. Niki jenenge ora mung nguri-uri, ning nguripi karo ngurip-urip. Betul. Nggih ta, nggih. Mas Gareng. Mbak Prige anu kersane anu nggih jumeneng sik. Niki kula nyuwun Ibu Suning diarep Dono Suwanten menika saking Pak Junedi. Oh, ngaten. Nggih. Ibu Suning menika Ibu Suning. adik dari Pak Junet Om Bayu. Oh, ngaten Ya. nggih. Monggo Bu Suning menika dipun resani Mbak Prige kali Mas Gareng. Monggo pingarah wonten pepanggungan Bu Suning. Monggo Bu Suning. Yo, putarake, Sok. Putarake, Sok. Timon cinta niki Bu Suning sampun Anu, nyuwun sewu, kepengin anu dinake. Bu Suning dalemipun pundi, Bu? Mas, kok sampean ngenteni ta, Mas? Niki Bapak, niki Bapak. Ya, monggo Bu. Atur kene Mas Gareng. Asli Wonosalah. Kedung Wonosalah. Kedung Nyuwun sewu, kapernah menapa kalian Pak Jun? Putranipun Mas Dalem nika. Nak dulur. Nggih. Alhamdulillah. Ngasta menapa, Bu? Tanu. Wah, sami kula nggih pensiunan. Pensiunan apa? Lek Ibu Suning menika kan pensiunan dosen. Lek sampeyan pensiunan apa? Ya aku kira-kira? dosa apa wae gelem. Gus Gembel kuwi lah. Oh ya, Bu, badhe nyekar menapa? Bu Suning. Napa jenenge karo Mas Gareng? Ora nembang kali Mas Gareng. Weh, seneng to tak tinggal. Anu Om Bayu yang sewu. Bapak Junet menika kan juragan transportasi bisnis gitu. Alat berat ya Pak Dia. Alat berat, wis apa wae. Bu. Apa wae? Apa wae beliau lakukan. Awake dhewe kok lek mantuk siji-siji souvenir ya alat berat traktor. Ono, lah winginane niku kula tanggapan diserah niki niku teng juragan buah Om Bayu. Nggih. Niku souvenir ya buah. Oh, tadi manut karo sing nimbali. Sesuk Sesuk sampean jare arepe ning gone juragan kijing. Cido ora wi? anu Impone ngono impone. anu kijinge khusus gowo wedok gune dhewe. Mas Gareng kok nesu ngopo? Kok nesu apa? Dagelan ora oleh nesu. Ora nesu liyane buah kan transportasi kok kijing. Lah kok wedi ngopo? Wedi karo kijing iki ngopo? Ora wedi keri. Lho, ora ya rasa wedi kijing tekan omah digawe kursi. Lho, ora. Iki ora masuk akal. Ora masuk akal. Wong nyatane wong sing omahe pinggir kuburane iso dienggo memean, iso nggo kursi kijinge kuwi. Oh kreatif ya. Lah iya. Nggih. Bu Suning badhe nembang menapa, Bu? Kalian baru igel lah monggo. Nggih, napa Bu? Biasanya Bu Suri niku tembange slendro Pak D. Oh, napa lagu? Napa? Napa lagu sing derek digawe? Monggo. Nggih, biasanya duduk es moron iki lho. Gubuk kok gluduk. Sing
ayu-ayu ora dipikir. Ora ngono tuh ya ngono. Kupo kok goblok. Bener-bener ki apa putune? Bener iki. Kuwi lho, ning ngene lho. Ajeng nyanyi napa? Terserah pun. Kupo aswaje. Asmara. Iya, gubuk asmara. Niki mami bami mboten mbayu. Gowo kok bau. Ora, paten rada sempet kita iki. Ya wis. Yo, Yo. wis anak bilang ayo. Ya. Dibawani, monggo. Sing dewa, Yo. nduk prigel. Ya. Ya kok ngene nang dene guyu. Ya, iya, Dek. Ya. Malam minggu Aku lawas iki malam minggu. Ayo pergi. Ora. Terus wayangan ki dalang bayu Mesam-mesam wis sesuk nyokot debok pikiran. umur masamu bantengan kok nyokoti debok. Anu, ayo. batet gedung salam batet gedung salam ini kita gedung salam banget gitu Ya, dun salam. mengetiri yoyo titri bagya mulya tinapena ing Allahumma Amin. mugi-mugi kang sampun rawuh dalu menika tansah pinaringan kesehatan, Amin. lancar rezeki dan panjang umur ya Pak De. Amin, amin. Dia menika tembangipun gubuk asmara. Monggo Bu Sining, bukan satu Ibu. Monggo. Yuat luiwat. Nah, iya. Lagu yuat liwat. Vokalnya tambahin Mas Pedret.
Ya. Derek rampung Bu, kira-kira. Derek. Kira kedhi kowe. Anu berapa Mas ya? Nggih. Cak. Ya. Enggak. Cak. Terima kasih. Wah, luar biasa. Matur nuwun nggih, Bu. Mungkin sehat selalu nggih Bu. Sehat terus, sehat terus. Nggih, nggih, monggo. Ibu, Matur nuwun, matur nuwun. bu iki ora ben. Lah ngapa ta? Karo prigat dipita-dipiti karo aku ora dipita. Ngalah. Kowe arep ngopo? Sama ini pantasnya di dunia ini. Tapi di panci ini kok bagus mas sampean ini. Takon. Apa? Kowe rong tau dinikah karo wong tuwa ya. Burung. Siap minta. Tahu saya mampu sampean ya? Apa saya mampu? Ora. Matur nuwun, makasih Mbak Prigat. Matur nuwun Bayu. Ya, nggih. Amin. Maturun ya, Nduk. Iki, aku lanjut dulu ngaji wedok. Nduk Niken. Ayo kene yuk, Nduk Niken Salisri. Ora. Kene.